Oh menangis saya akeh Gaya iki sok gaya. apa ta iki cah iki ora Saka ngarep lho Mas. Nggih Mas Sugeng dalu. wedi ngenekne iki Gaya iki sok gaya. gayane dolane tulus bojone ning nakokke Kok saka mburi tapi ning nggih. Saka ngarep lho Mas. Gaya iki sok gaya. Lek muni ra masuk ya dolan ngono aku bareng. oh Monggo main delingo mriko lho Pak. ah iya adon pucuk kidul wetan kono delingo iki wis ora ndaratan ayo ana kok nale omah nang ndi kok ya apa iso tekan Sentolep Gayane ra ngematke wisen. isin dae isin ha iya gayane dolane tulus bojone ning nakokke apaan tuh oh menangis apa ta iki cah iki ora mangan ora turu ya ngelih tenan ha iya sing turu ra dikon mangan wis nesu-nesu Sinten ta Pak? mbah wong-wong kuwi ah kowe iki eling mandeg ya ora cetha kok ya pengumuman nang bis iki kencing ah kok jajan ndak do melu Urdo weruh. Saya akeh. Sritenan nang tasih. Dian. Tak limpekke kok saya akeh iki. Ya wis ben. Ya. Iya. Apa yang keluar? Apa Pak? Iya, Mas Bagong, bajing loncat 1,5 juta. Bos kebu Abang Ijo. Oh nggih wau kalih Bu Sri sing nyuwun Apa? gugur gunung wau rencange buar sini. Oh, temannya Bu Warsini ta? Nggih. Oh iya, nggih mengke diaturake. Ah dadi pas ki engko podang kuning si Oh, podang kuning Agnes gugur gunung bareng. Ayu bajing loncat. Wah, wektune nyandak ora? Ora nyandak didawak-dawakke nang masalah. Iki malam 10 suro. Heeh. Wajibe melek. Udan apa ya? Ora. Mampir-mampir silaturahmi. Oh, diharuskan. Tadi mampir iki aja ning wong sing disenengi tok. Kabeh tangga teparo mitra kawuh diampiri mergo srawung ki apik. Mampir Mas, monggo mampir, per mompan mampir napa sida napa ora. Bisikan hati, mampir apa ora. Kae tak sengiti, rasah mampir. Kae tak senengi, tak ampiri. Ora apik, kudu dipadha. Wah, edian. Tenan. Apa kae, Gong? Ora arep ngrungokke aku. Pokoke nawa itu aku pokok. Arep dadi sing Bagong sing semanggem. Ayo. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Ra mau. Kucing kok. Ayo. Welo. Iki wis stop Orisa. Ora mancing-mancing ngeyang apa? Pakake jeli sisan kowe. Napa tedas? Boyo terdas. Kirek kuwi mbok meletak kacae terdas. Lanjut niki. Heeh, lanjut ta. Berarti wong ngemput glali iki legi, moh nglepeh. Heeh. Nek ngrasa agama ya aja nganti dilepeh, ya kuwi ditindakke kewajibane, kepercayaane. Weh. Begane kambil gading, bejane sing bisa nyanding. Nanging kudu eling. Ana tetembungan cinta itu buta. Weh. Kuwi tegese ora kok cinta kuwi wis ora nyawang piye-piye ora ning tresna iki nek wis tresnani bojomu picak matamu. Lho.
Picao matamu ki aja nyawang wong wedok liya kejaba mung bojomu. Oh, mula tetembungan cinta itu buta. Wah, edan. Bagong ini. Lho kepiye to? Penyuluwang. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki mau jenenge panyune Pak Tristianto. Ya kuwi si kucing, Truk. Ya wis diaturake. Aya. Gentenan. Ya. Saiki ana sing nyuwun kadung tresna saka Pak Juwedi. Saya tahu wacane ndak kleru mah dijalukna ditenggo. Pak Juwardi Bekasi. Oh iya. Kowe ngaturake transfer nyuwun kadung tresna. Oh iya. Ki sing nyekar ben Mbak Elisa ya, Kang. Heeh. Cocok ta terus cocok. Mbak Elisa nyekar kadung tresna. Ya. Engko podang kuning dialihkan. Ya. Diselang-seling. Ya. Ya, jumeneng Mbak Elisa. Cek ya, Sugeng Dalu. Ya, Sugeng Dalu. Ya, ini aku nyampein salam dari Ibu Arsini buat ibu-ibu The Moms yang lagi dengerin, lagi nonton. Sugeng midhangetaken Sugeng mirsani sinambi ngaso. Minta lagunya Sambung Wanci Dalu sama Bawa Aja Turu Sore Kaki. Oh iya wis kuwi wae. Heeh. Engko kadung tresnane Agnes ya kena, Tatin ya kena, Ayu ya kena. Heeh. Wis rasa pernah engko podang kuninge ben jajal si Wahyu. Iya. Wis pokoke anggere mangkat nyambut gawe wis pokoke bismillah luwes. Heeh. Luwes mardika. Nganggo mardika. Lho, menanam percaya diri angel lho. Percaya diri Wahyu kudu ditanam ben sapa ngerti esuk nek Dek iso nembang karo joget sing apik. Iya. Wah, bojone saya seneng. Terus mobilnya ditulisi luwes merdeka. Tape luwes merdeka. Ya, Sambung Wanci Dalu pelok. Heeh. Aja turu sore kaki. Pak Tumiyono seneng banget karo bawa iki reng. Sak garwane ya kalian ibu. Heeh. Mergane iki ya ana dayane tenan. Aja turu sore kaki iki ora bawa bahen-bahen ora nggo dolanan. Heeh. Sing yasa sapa iki? Hah? Sing yasa sapa? Jeng Sunan Kalijaga. Weh, mula ora dianggep sembarangan. Nyangking bokor kenca nane karo ngucapke matur nuwun Elisa wis diparingi maem karo Bu Tumiyono. Ya. Wujud sekul Bu Mayar 100 kotak. Ya, turah iki. Nggih kula weling Bu benjang lawuhe cilik-cilik mawon. Kok kalah cilik-cilik to, Pak? Iki ngapa to bejane dhewe-dhewe kok. Meri lho iwak. Soale do rantek, maem iwake iki do rantek. Piyaga iki do rantek. Jeng nek mesenke suwiran mawon. Rumah saku nek ana penabuh mangan enak kok. Ora, aku iki jajan ya jajan dhewe kancane turu ya ora digugah. Iki ora digugah. Aku nalurekke dalang biyen. Ah iya.
mandeg ngarep sate ya mung tuku sak bungkus. Sandang kelawan pangan None ya iku munggo bapak Tumiono ora tindak Jakarta iki bengi iki jane nang pendopo kono terus. Wong menjenengane ngebel aku, wah kalau saya enggak ke Jakarta tak boyong ke pendopo. Udah bulan depan aja. Iya Pak, sebaiknya gitu aja aku yang. Yes, semoga amin. Oktober. Iya. Saiki ndelok setupainge ya saiki. Oh, kan setupaing buderi ya. September tahun apa? September nggak ada, jatuhnya kalau nggak salah 3 Oktober. Oh. Kalau nggak salah. Bulan depan, berarti 2 bulan ke depan. Rapopo ora masalah terus. Wong melek sabarna Rimo gede Pak. Ya, monggo. Nglaras. Heeh, yuk. Sing gede pangapuramu Kang Mas pepujan Alusan yo apik, keras yo apik kancane dhewe. Ora apik tekone. Heeh, pancen bener. Aku menggaris bawahi ya. Garis merah. Ya. Kang Mas merati saking murih lestari aku
tenan sito dadi sah telu tak ganti dikopo kemati Ya, tak tertunda tuh. Ya. Ana WhatsApp mlebu meneh iki. Terus apa? Saka Ibu Sri Bekasi mau minta lagu Gugur Gunung transfer 2 juta. Oh iya, besok pagi saya transfer. Ya, besok pagi kalau lupa saya telepon. Boyo. Ayo piye ta ya? Wong ki janji ya. Ah iya. Janji Besok pagi saya transfer kok. Iya Ibu, enggak apa-apa. Kalau lupa saya telepon. Iya. Halo Ibu. Ah iya. Ngisini nih. Mangkelake ora. Iya. Gugur gunung ya pancen ya dasare karyane Pak Narto. Heeh. Sang apa maestro. Ah iya. Nyuwun gugur gunung, sinom parijata. Ah iya. Terus si kucing. Heeh. Sing karya-karya beliau sang maestro ya pancen ora murah. Ah iya. Maksimal sayuta. Anu minimal. Minimal. Kok aku terus dilongi karo Bu Sri. Mangga. Mendah boyo yen sita urip lan ngendika mesti bakal mulya putri sulis Lancarke suwuk gerobak. bisa nyuwara Sawah luar biasa. Sambung wanci dari karyane yani pepundenku saka Blitar Bapak Haji Sukron Suwanda. Wah, penak tenan ya, Tru. Heeh. Gawe lagu ki nek pas-pas semone karo jaman saiki ki ya iso langsung tenar. Kaya piye upama gawe lagu sing jaman saiki ki pas ngono kuwi karo kahanane sing dilakoni karo titah ning Madyapada ki bakale gampang viral. Iya. Lanjut. Kadung Tresna. Sapa, Gong? Kowe saiki sing tak wenangake milih antarane Agnes karo Tatin, kowe milih sapa? Ketoke Kadung Tresna ki butuh nada-nada kemayu, kemenyek. Iya. Engko si Agnes engko apa jenenge apa podang kuning. Ah, terus. Engko Wahyu nggawa cengkrong karo pacul gugur gunung. Wah, jan sip kok. Didumadil. Heeh. Biasane Pak Tumiyono iki panyuwune mesti ora keri lho, Tru. Iki urung disuwun lho, nek lali aku ming semenang nek gelo. Heeh. Engko wis rampung wayange penyanyi lagi kemutan. Aduh kok aku enggak minta bajing loncat ya. Lah, monggo, Pak. Kula motaken. Saderengipun panjenenganipun menika kesupen mangke getun ning penggalih. Ayo ta, Gong. Betul. Ngono kuwi lho karepku ki ngelengke. Iya. Engko tiwas wis rampung jam 11 Pak Tumiyono terus kemutan. Aduh, Bu, saya kok enggak minta bajing loncat. Bapak sih. Yuk nanggap lagi yuk. Tendang raimu ora. Ya engko dienteni rasa kuwatir. Ora, halo Bagong, ngono jan. Ya, Mbak Tatin sike. Ya, Kadung Tresna. Ya. Wah, dodol kamerane dipindah. Ben piye ya? Arep ndelok apa? Ah iya. Kok saka mburi tapi ini nggih. Saka ngarep lho, Mas.
Nggih, Mas, Sugeng dalu. Wing ndi anake iki? Oh, gaya iki sok gaya. Nek muni ra masuk ya dolan ngono aku bareng. Oh, Monggo main delingo mriko lho, Pak. ah iya ada pucuk kidul wetan kono. Sritinan Delingo iki wis ora ana daratan. Ayo ana kok nale omah nek ndi kok ya. Apa iso tekan Sentolep? Gayane ra ngematke wis. Isin dae, isin. Ha iya. Gayane dolane tulus bojone. Ning nakokke. Apaan tuh? Oh menangis. Apa ta iki cah iki ora? Ya. Diaturake bawane, monggo. Rina wangi Rindu. Tati ati Nek lagu anu kadung terkenal saiki iki pancen ya padha bawane. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahankan, merasa hanya seorang, walau hatiku sedang rindu, pada siapa ku merayu. Iki lagune sapa? Pak? Iki dorong lahir laguku iki. Mula do radang. Ayo sorry ayo. Aku wis tuwa banget to sale. Rindu. Nek aku seremoni lho, Pak. ku nek apa sing gender terus tabuhe dideleke piye? Nesu, nek nesu ning gender nganti kliwat. Karang kancaku iki nek nesu dhewe, nek sik nyiter nesu digendreng. Ayo. Ayo wis werna-werna kok. Yo terus. Tanpa aleman ora mangan ora turu ya ngelih tenan. Ayo. Sing turu ra diukon mangan wis nesu-nesu kok. sinten ta, Pak? Mbah, wong-wong kuwi. Ah kowe iki le mandeg ya ora cetha kok ya. Pengumuman nang bis iki kencing. Ah kok jajan. Ndak do melu e. Purda weruh. Saya akeh. Dian. Tak limpekke kok saya akeh iki. Ya wis ben. Kayung yon marang slirane. Iya, apa yang keluar? Apa, Pak? Iya, Mas Bagong, bajing loncat 1,5 juta. Bos kebu abang ijo. Oh, nggih wae kalih Bu Sri sing nyuwun Apa? gugur gunung wau rencange Bu Warsini. Oh, temannya Bu Warsini ta? Nggih. Oh iya, nggih mengke diaturake. Ah dadi pas iki engko podang kuning si so. Oh, podang kuning Agnes gugur gunung bareng. Ayu bajing loncat. Wah, wektune nyandak ora? Ora nyandak didawak-dawakke ora masalah. Iki malam 10 sura. Heeh. Wajibe melek. Udan apa ya? Ora. Ledeleh diesel kecedhaken. Dadi kaya kemerusak duk. Ya ini kok ana odong-odong. Tansah gumawanging netra
lagak-lagane Pak Tumiono mesti angger disenggreng suara mesti Bagong ini bisa aja. Terus ambil HP terus kenal lagi gue. Tendang sisan ora. Jero ati kadung tresno sapa mau sing muni ayo. Masa jero ati kadung ngombong ngono to. Sapa? Dodo to? Dodo paling. Wah, kowe iki nglempar-nglemparke ora. Kowe marai rusak konsentrasiku lho. Nek omong ora seru-seru. Iso dipindah wae, Dodo. Dodole nyuting ning ngarep. Nang kono seneng banget ora. Kowe nyuting nang Buri Kelir nyuting wong rewang kono. Kena ora kowe kapok salah. Tan liya amung sliramu satemah lara as Nano nganggo dangdut ora sah. Iki penak-penakan bae. Nano nek nggo dangdute ana dhewe podas kuning. Podang kok podas. Lamat wos katon tejane yen kok Kadung tresna iki le nembang kudu nganggo cengkok sing kaya apa kemayu. Ramatus katon tejane mamang aton mencorang. Aduh. Ya ben cekake dhewe-dhewe Ah, ya tak benerke kok ya. Lamat wis katon tejane Rama aton mencorang. Aduh. Ya ora apa-apa. Ya yen besengut wimbo Pak yo. Saiki tibane kan apa to, Truk? Tiba dhewe kena. Sing kari dhewe iki mau lho.
apa ta udu Yen besengut. yen besengut wimbo patut nyata jatmi katra aduh men meraati Wis durung. wis Yen besengut tabah aku wimbo patut nyata. aduh cak-cakane wong nembangi pancen dhewe-dhewe. Iki lagune lagu kemayu, lagu ngrantes, lagu tresna ya metu saka ati. Ayo apa metu saka plempem. Ngomong senengane ora. Metu saka plempem grujuk kudu. Ha iya. Gong-gong. Sari-sari. Kilap aku. Ha iya. Yo coba Mbak Agnes Yanandasari. Ya. Podang kuning. Heeh. Engko terus gugur gunung bareng. Oh iya. Dadi tembang iki mawa apa sifat dhewe-dhewe gugur gunung ya ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe. Ora kena gugur gunung kok nembangi. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene iso dituthuk jejere ning ana lho jene ana apa ana iya ayo Nes weh lah Nggih, kula ngenteni. ngenteni engko aku merono tenan ora. Kowe. Cuman ora. Yo iki pengendange Jaipong nyambut gawe. Ya. Adoh-adoh saka Surakarta tekan rada kon nuthuk apa-apa. Ambo ya wis rasarene ora apa-apa nek adoh ora. Weh. Amambenge urung iso dilalekke tenan kejeme saiki. Ya. Ngagem bawa mboten Pak. Ngagem bocah ayu ngagem. Nadyan wujud temung peksi Nadyan wujude mun peksi. Heeh. Mung kok mun. Oh tengan banget ya, Tru. Ha ya ben ya. Aku iki krungu mak kluthik kowe. Non ngono. Gandes. Gandes. alus. Oh, alus. Alus iki kaya alus terus ketemu gondes. Bagong. Dalem, Mas. Halus manis
neno Wasuinggan kula saking tresnane mung goleki podhange suwe banget ya, Tru. Golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tondo tombo ya esuk awan neng omah wis ora krasan turu ndadet tak dilingki nak Drunan tun dan tun dan dandelan tun dan tun plok plok. Ah, rak mesti wis disalahartikan ta. Wis. Pak? Aku rumangsaku omong apa-apa kok. Ora kepeneran. Ha iya. Ayo nek gak diwiwiti. Nggih. Ndak selado rame engko nek ora gak. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Bedek gelang gelang Yo, rodono gayenge to. Yo.
Iya, iki mau sing jeneng apa jeneng tembang-tembang sing alus-alusan terus diselani rada sigrak niki pisan wae niki wis penak banget to. Ah iya. Ora gubuk asmara, kembang rawe, lali janjine. Terus apa iki mau jeneng iki? Sing iki mau apa jeneng iki? Ampar-ampar pisang. Ngawur gareng ki ora. Iki apa jenenge podang kuning dangdut kabeh ki nek. Iya, mula kudu diselani. Iki pelok barang. Nganggo pelok barang iki kepenak iki. Heeh. Waktune isih dawa ora to? Jam 10 kurang 5. Iki monggo Pak Tumyono ngersake 3 jam. Nganti jam 11. Heeh. Iki kanca-kanca piye? Ngene wae sing kira-kira ora setuju jam bali. Langsung menyat, langsung lunga ngono wae ora apa-apa ora masalah kok aku ki. Heeh. Aku paling terbuka kok wonge. Iya, ya ngono wae, heeh. Langsung metu nang pinggir panggung cucul terus bali ngono wae ora apa-apa. Ning seragame tinggal. Oh. Wis ora entuk digawa meneh. Oh iya iya. Pritenan nang tasih